Saman seeling, biar saman harap mangkat sekolah naik, ratau sarapan. Kemarin orang anak sing dimasak. Budal sekolah melaku waktu aku tengah luwe. Nyatanya ya hebat-hebat tau bocah biar. Mulai sekolah sih pikirnya, mak ini paling nih ngomah ya orang mateng le masak. Mau aku tengah luwe, menek wet asem lah. Bungudok kecut-kecut keremusi. Yo, mampir nabane kebun tebu potensi di sesepi. Eneng pelem buan demi kepuk nih nabane waktu kerokoti sak pelok-pelok eh. Lu ngono ku nyatane saiki wong iso dadi kapolsek kok. Jenenge Rahmadi wonge. Ngertos kok. Ketara wong biyen kulino nyolongi pelem. Turuni nang masjid iki dan ramel bareng biyen cilikane nek turu nang masjid, nggih pandan ramel nggih. Ya leres. Mulane dadi hebat. Kapan bengi luwe kan nyolongi telo bengi iki wonge. Lagi dadi dan rame iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Kuwi biyen usah iki. Masya Allah bocah saiki panganane inu-inu iki mboten. Wong biyen panganane terima telo, gethuk, gembili, ganyong. Mulane bocah biyen iki ngisine perengkel-perengkel ngono kan. Tapi hebat-hebat. Dan biar nek ono wong loro mergo kurang mangan. Makane karo dokternya dikandani mangan sing akeh nggih, panganan kuwi tamba. Dipangani akeh, waras penyakitnya mergo kaliren. Saiki nek wong loro ki umume mergo kakean. Periksa nunggune dokter, Pak dokter niki kula kok ngeten, pancen apa-apa mbok bloki kabeh. Klambi iki biyen ora bodho ora iso tuku klambi anyar. Wis sing iso mek anake wong sugih. Nyane wong ora duwe ya klambi lawas diwenter sing penting ganti warna ngono ae. Ya Allah, saiki seminggu iso pindho ping 3 ping 4 ono model anyar online. Ono model anyar online. Ono model anyar apa maneh wong wedok. Ya Allah. Iki lho sing nokene iki lho modele klambi iki beda-beda nek wong wedok. Lah nek wong lanang ya wis ngene-ngene iki kan biyen pakaiane wis ngene-ngene iki. Lek gak lengan pendek, lengan panjang, lek gak ana krae ya wis ngono kuwi kan biyen wong lanang. Ora neko-neko wong lanang adus sik kadang-kadang rasa bundan. Angger digebyur awake teles ya wis. Lek wong wedok sik lulur mangir lotion foundation. Ono krim pagi, krim beduk, krim asar, krim sandi Allah, krim maghrib, krim isa, krim tengah wengi. Gajal. Mulane lek kepak mlaku bareng ngono kayak kontras. Sak bojone iki diwasi kok kaduan jan kontras. Mama keren, papa ora topeng. Mama modis, papa jemburis. Mama mulus, papa kayak wedus. Mama glowing, papa kayak terenggiling. Ya mama meling-meling pipinya, papa meling-meling segernya. Padahal sing kerja ora karo karuan golek dhuwit iki wong lanang, tapi sing tukang ngenteni dhuwit wong wedok. Kuwi sing ngomong wonge teko kuwi kok. Halo? Halo? Lih, omah saiki ora ono, omah elek ora enak. Omah iki sampe apik kabeh. Lamun ono omah elek untuk program bedah rumah. Jadi secara bangunlah badannya pun saing pun. Bagi anak orang di duit ni orang anak orang andel aku, sing enak ni kurang. Woi, woi. Tapi bangunlah jiwanya. Ini yang perlu kita prioritaskan. Pembangunan mental, spiritual, karakter, akhlakul karimah terutama di kalangan anak-anak dan remaja-remaja kita. Ini penting sebab bagaimana jadinya Indonesia ke depan? Jawabannya adalah anak-anak kita, remaja-remaja kita. Bagaimana jadinya agama Islam ke depan? Jawabannya adalah anak-anak dan remaja-remaja kita. Nah, didik anak zaman sekarang lebih susah daripada didik anak zaman dulu. Betul? Kula sering dicurhati kalih guru-guru. Wong mulang bocah saiki kuwi luwih angel timbang mulang bocah biyen. Dulu ada pepatah, guru kencing berdiri, murid kencing berlari.
sekarang.